Juragane awake dhewe wis mondhong ndara Rantam Sari. Heeh. Iki abdine ming loro iki piye iki? Yo. Ya kene-kene. Ya. Nih supaya adil. Hompim pahalayum gambreng. Mudhar kowe ora entuk kowe. Kowe mudhar kowe ora entuk. Kowe ngalah kowe. Ngalah. Wah, wis ngrekoso. Asmane sapa yu? Kole gumarenggeng Tru. Tarungoke saka kono ming sak lumbung desa kok iso gumyak. Ha iya. Ya gojek karo kanca to ya reng wong rungono kowe rungono Bagong kok. Ha iya. Bareng kowe jedul atiku seneng, atiku bungah. Lah iya ya nek ora ana kancane iki nek omong-omong dhewe ya ora kepenak to. Heeh. Slamet to, Gong. Reng, pangestumu apik. Ngomah ya slamet. Pangestumu nering Sambikala. Syukur. Mbak Yu sapa? Mbak Yu ki tegese bojomu. Sehat, syukur. Wis kabeh ora kekurangan. Ya wis syukur. Bocah-bocah ya apik. Anak-anakku ya ngabekti kabeh, Ya syukur. Nek sedulurku tuwa, keluargane apik iki aku melu bombong, melu seneng, melu bungah. Wah iya, mesti kudu. Heeh. Bagong piye, Gong? Apane? Kowe kuwi kahananmu wis ngomah wis jan sip. Ya syukur. Aman, tentram nering Sambikala. Bojomu, pangestumu isih ndemenakake. Wo. Ya syukur nek bojomu ndemenakake. Heeh. Cah wedok ki nek ora kaya bojoku wis ora ana ning donya iki, Tru. Ha iya. Aku lunga dinengke wae. Ora mulih 3 dina nengke wae. Oh. Ora tau takoni, ora tau digenahke. Wong wedok sing percaya karo wong lanang, sajake ngono. Heeh. Aku lunga ya ora tau ditakokke, ora bali ora tau ditakokke, dhuwit ora tau nembung. Lho, dhuwit barang ora tau nembung. Ora, bojo apike. Oh. Kok iso? Njur belanjane piye? Kok iso dhuwit barang ora tau nembung? Kowe lunga ora diaruhke, kowe ora bali ora diaruhke. Lho, bojoku lak ora iso omong to. Oh. Oh iya nding lali aku. Ming au. Anggere ketemu aku mulai ming ngono ku. Tak kei dit terus meneng. Oh. Aku lunga ya ming tak lunga sik ya, Bu. Ngono kuwi. Kenapa to kae, Gong? Kok iso kaya ngono kae? Karang biyen rak tukang jahit. Heeh. Ngimpi jahit. Oh, sing dijahit lambene dhewe. Ayo kraket. Kok iso? Ha sembuh radong aku. Anak-anak sehat. Anak-anake sapa? Anak-anakmu. Pangestumu apik-apik, sekolahe ya lancar. Oh iya. Sing nomor 2 iki rapote jos. Welah. Bijine apik. Wah, wis anakmu paling elek mesti matematika to? Matematika ki paling disiriki karo wong cah-cah sing do sekolah kuwi. Nek anakku malah nek ora ana matematika ki masuk angin. Wah. Anakmu kuwi kandhane kok pira bijine, Gong? 9. Kuwi. Matematika mongko angel lho. Kelas pira to? Kelas 3 SMP. Welah. Matematika kelas 3 SMP kuwi wis perkalian per apa dene dikuadrat lan sak piturute aku kowe radong nek macae mumet. Kowe tegese ra bidange anakku kuwi panganan sehari-hari. Oh. Nganti biji 9. Heeh. 9 dienggo dhewe, nggo cah 3. Oh. Wis iki to, 9 kok nggo cah 3 ki. Entuk 3 cah 1. Oh. Tegese kuwi goblok ora kok gleleng ora. Tegese anakmu ki matematika jeblok ngono, ora kok njur matematika kuwi ampuh ora. Wah, mbuh, Truk. Rapote wis ora ana sing 5. Oh. Bijine ora ana sing 5, ora ana. Edan ki njur sesuk nek neruske nendi? Wis men takone macul nang omah wae. Mangkel aku kon sinau ngayale ra jamak-jamak. Catetan ya ora duwe. Pelajaran sekolah iku ra kudu dicatet to.
anakku nek mlebu sekolah sing lanang sing nomor 2 kae iki bukune siji disak. Wut. Disak anu bolpene siji nang ngarep mangkat sekolah. Engko nek sedina iki ganti buku. Oh, dadi ra ngerti pelajaran blas. Tak takoni cita-citamu apa to, Le? Kok ora gelem sekolah iki? Cita-citaku neruske perjuangane bapak. Dadi apa? Dadi Bagong, ngono-ngono. Wis ya wis. Ora apa-apa tegese wis nunggak semi karo kowe kok ya. Wah, wis kandhan-kandhanane angel tenan. Anakmu sing lanang kuwi, heeh. Lah Mbak Yune sing wedok rak ya wis arep lulus to. Kelas 3 iki ra sida ujian. Lah ngopo? Metenge. Wah. Kok iso? Wah, wis jan pergaulan bebas ki nyemelangi tenan kok, Truk. Cah sekolah nek ora diawat-awati jan wis anggere muni boncengan karo wong lanang wis nyilakani pamite apa jenenge kuwi kerja kelompok. Pamite kerja sinau kelompok. Iya. Ning ora urunga jan wis aku ya salahku kok ora tak ulatke kok. Oh. Wis pirang sasi monggo iki? 6 sasi mlaku. Waduh. Wis gedhe ya, Gong. Wis ketok. Mulane anakku ora tau metu ta? Tak kono ning jero omah. Lho kok sik. Ora dirabeni waro sing ngetengi kuwi. Ora sing lanang ki minggat ta. Nang endi? Sumantrah kono. Oh. Ha kowe ora goleki. Gablek apa goleki rono? Duwite ra duwe kon goleki rono. Anjuk anakmu piye? Wis men ben nengke wae. So nek lahir nek dirasani tangga teparo, nek takoni bapakne, wis tak weke dhewe sok. Lho. Ngawur ora, anak kok dipek dhewe ora. Apa piye bingung rasane bunek pikir aku ki. Ya wis ora apa-apa gong dikuat-kuatke. Wis tak congkok sirahku wis kuat iki. Ya reng tetembangan sing kepenak wektune ndak selak mepet. Ha iya. Saya mlaku jame. Heeh. Engko ndak dirasani para lenggah, para pamirsa kok tetembangane ming sithik. Ha iya. Arang ya wigati iki arep dirasake. Heeh. Yo kowe sike, aku sike? Heeh. Tak nyuwun bantuane sindenku sing mepet aku iki to. Oh iya. Mbak Endah Wasita. Mbak Endah Wasita iki umure isih 19 taun. Ngati-ati lho, Ndah, umur 19 taun. Nek meteng kaya anakku. Oh, ngawur to ora. Pergaulan sing apik-apik. Ya. Sing kepenak, Truk. Ya. Arep nembang apa kowe? Ora nyuwun pambiyantune Ibu Waranggono lan Ibu Waranggono lan sapa jeneng kuwi? Wiraswara. Arep nyuwun sapa? Aku arep nembang dhewe. Nembang dhewe. Tembange apa? Tibake Sara Yuda kae rek. Jenenge apa to kae tembang kae? Lunging kadung ngono kae. Heeh. Oh, dipindah sik. Larase, heeh, jepen ora apa-apa. Lunging kadung ngono kae. Coba kaya apa? Tak rungokke. Ya. Ngeling-eling tembange bapak mbiyen. Iya, sekarang. Lunging gadong. Ya. Rumambat wit krambil kadeng. Wah. Ana randha menyang sandang. Metak-metok nyangking mentong manuk podhang hamencok ning papah gedang nucuki waeng kamundung nucuki waeng kamundung Kyai Duda ngombah gadung kepleset ke cemplung gedung yung piung nyana momongan piung guna
ganel. Wah, griseni ora. Suarane apik. Muni gunal ganel kok jawil lengen. Marai merinding. Penak to? Wah, jan lungeng gadung. Ora mamet wit krambil kadhe. Mudar ora kowe. Ora iso cengkoke kok ya aku ora apal kuwi tembangmu kan. Aku nak lara-lara laraning kang ati kuwi aku. Ya dhewe-dhewe. Nah aku nek cara ngayu Jakarta tembange ya sego penak wak duduk. Sambel goreng. Tur petene wutuh. Gudeg manggar karo lawuh telek pitik. Diapure ora iso nembang. Mak aku kemang dipondhong sing klambi abang. Oh. Wah, joget iki lho. Ya. Oh. Oh. Wah. Ki mau jenenge tembang Sarayuda. Wah, tembang apik tenan. Anggere muni jenenge Marawuda. Sarayuda, Marawuda jengkulmu mlocot ora. Heeh, Sarayuda. Mak aku kemang dipondhong sing klambi abang ning nong to. Nek upama klambine ganti iso to? Iso. Pamane mlak aku sedih dipondhong sing klambi putih. Mak, le sedih banget dipondhong sing ra nganggo iket. Lho, iso to? Mak, aku nangis dipondhong sing gawa linggis. Piye? Apa-apa iso tak bedhek kok. Mak, aku susah dipondhong sing nganggo kopiah. Ger. Nek nganti iso mbok sumpah. Iya. Mak, nyilih dite, Mak. Lho. Oh, nyilih dite ora. Ku mau lho. Mak, Aku migren modar kowe. Nek nganti iso Mak, aku migren modar kowe, ayo mikira kowe. Ora iso kowe nek gareng tok bedhek kena, nek Bagong aja sepelekke nganggo ngelmu. Waduh. Mak, aku migren dipondhong wong sing rada telaten. Wis la iso ya. Oh, tiba N ya N. Mak, aku mules dipondhong sing nganggo pampers. Wah, edan. Mak, mumete banget, Mak. Dipondhong sing ranggo camet. Tak ajar mudhar lho. Pedruk ngawur njukan ora. Ayo. Genti kowe nembang apa, Gong? Ayo, genti Bagong sing gumyak.
Pelok. Oh iya. Gamelane slendro pelok kok peloke ora tau dituthuk. Ha iya dituthuk men penak. Ken mau slendro terus ngondakle dekok ora rata. Ya. Ha iya. Yo. Gandeng Pak Lurah mau wis ngendika karo aku nek kepengin mewujudkan sebuah desa yang modern. Ya. Desa Wiladeg iki diangkah menjadi desa sing modern. Heeh. Tak nehi lagune, Truk. Apa? Modernisasi desa. Wah, ana apa? Lungono. Aja tak sepelekke ora ming mak. Aku gemang dipondong sing klambi abang. Mak, aku sedih. Lha aku ya ming manuk betet tadadiet. Manuk blekok. Tembang ki sing ana inti sarine iso diserap, iso kinarya patuladan. Lah kok dadi rawuh? Piyayi 3 sesarengan, Den. Kula ngaturaken sembah kula katur nggih, Ndara. Iya, Kakang Semar ndak tumpa. Iya, Semar ndak tumpa. Iya, Kakang Semar ndak tumpa. Bekti kula, Ndara. Iya, Nala Garing ndak tumpa. Bekti kula, Den. Iya, Nala Garing ndak tumpa. Petruk ndak tumpa. Bekti kula Ndara Tetiga. Iya, Bagong ndak tumpa. Iya, Bagong ndak tumpa. Iya, Bagong ndak tumpa. Enten apa, Ndara? Nek dikeparengake kula ajeng nyuwun mriksa. Kakang Semar, kula marmane aku katelune prapta ning Karang Kadempel iki sayekti mung bakal ngantri marang Kakang Semar. Badhe tindak dhateng pundi? Lumarap ana ing negara Giri Bajra, ya kuwi negaraning Prabu Jarasandha. Wigatosipun ngerti ya Kakang. Lamun para Pandhawa wektu dina iki bakal nganakake sesaji Raja Suya. Mongko jangkep syarat kabeh mus lumaku kanthi becik mung kari siji ya kuwi syarat kudu ana sesaji kurban Ranindra ingkang watak angkara budi candala. Nggih. Mongko ora ana ingkang utawa ora ana Narendra ingkang hambek nista kejaba mung Prabu Jarasandha. Ingkang bakal nganakake sesaji ludra kunjuk Sang Hyang Bathara Ludra sarana nyembelih utawa mbekakak ratu satus cacahe. Tingkah lakuning Jarasandha kang mengkono mau yen ora ana ingkang ngelekake jagat iki bakal kobar dening ngambek angkara budi candala. Mula wis ora ana liyane meneh kejaba syarat srana kurban kinaya ganjeling sesaji Raja Suya. Ora kejaba mung Prabu Jarasandha Semar. Prayogi Den. Kula nderek, kula mathuk lan kula condong. Mareka Den prayitna samuriris eka balik. Titiyani kandayani tresanya purnama sasi. Wonten ing Praja Giri Bajra Werkudara apa Arjuna kula wonten dawuh. Sadurunge padha mlebu negara Giri Bajra luwih wigati aja nganti wujud nata Ndarawati. Utawa kudu salin jeneng. Karepmu piye? Aja ngaku yen to Ratu Ndarawati, aja ngaku yen to Werkudara apa dene aja ngaku yen to Arjuna. Wektu dina iki pun Kakang bakal nganggo peparab Begawan Padmanaba. Wah, aku tak nganggo Resi Balawa. Kula badhe mawi tenger utawi peparab Begawan Suparta. Panakawan do nganggo jeneng liyane Petruk Garing Bagong mengko ndak ngetarani. Oh nggih. Api-api sapa, Truk? Manut. Aku tak nganggo Kliwon. Oh iya. Aku Pon. Aku Wage. Wis ngono wae jeneng pasaran wae. Semar Minggu ya, Mar. Ora wangun Minggu. Aku tak nganggo jeneng sak karepku mengko gampang. Monggo Den digelak lampahe. Werkudara Janaka aja keri ayo nyanyi. Daya-daya prapteng negara Giri Bajra.
Duta Pandhawa tata Gatiwisraya. Mandheg dhisik, Yayi. Sabab mlebu laladan Giribajra mau yen ta ora ngati-ati sira Siadi lan pun Kakang mesti kadenangan dening Prabu Jarasandha. Mula negara Giribajra kuwi ora bisa ketekan mungsuh. Sebab apa? Marata sawangen. Gunung ngarep iki aran Gunung Titiaka. Gunung Titiaka, iya. Kowe ngerti to weruh dhewe gunung, pucuk gunung kae ana tambur. Tambur kae bakal muni yen ta ana mungsuh ingkang mlebu laladan negara Giribajra, mongko tanpa tinabuh. Wah, elok. Pusakane Jarasandha nadyan tambur iso muni dhewe. Werkudara, apa? Aja kleru tampa, Yayi. Kowe tak critani ya. Tambur sing ning dhuwur gunung Titiaka kae sebabe apa kok muni dhewe ora kok menehi tandha karo Jarasandha yen ta ana mungsuh kang teka kuwi ora. Nanging pendak ana wong kang liwat kono tambur mau muni dhewe jalaran njaluk tulung. Njaluk tulung karo pawangan sing liwat gunung Titiaka. Sebabe apa tambur kae kok njaluk tulung? Merga tambur kae lulange saka lulang menungsa. Ya kuwi kang aran Prabu Briyadrata. Prabu Briyadrata kuwi sapa? Bapakne Jarasandha. Bapakne Jarasandha. Iya. Kena ngapa tekaning pati? Merga dipateni dhewe karo Jarasandha. Bapakne dhewe dipateni, dibeset kulite, didadekke tambur, dipajang ning dhuwur Gunung Titiaka kae. Mula tambur kae nek ana wong liwat muni dhewe iki ora kok menehi tandha kalahan Jarasandha, nanging sejatine nyuwun tulung karo wong sing liwat kono supaya disuwargake. Banjur karepe Kresna kakangku piye? Aja nganti pun Kakang lan Siadi liwat sadurunge tambur kae bedah. Keparenge Kresna kakangku Janaka kula wonten dawuh. Tambur kae tamanana jemparing Dimas non ngestaken dawuh Koko Prabu. Janaka tambur sampun bedah nanging elokipun jemparing kutah ludira wonten ludiranipun kuwi getihe Prabu Briyadrata nanging Siadi wis bisa nyuwargake marang kesengsaraning Prabu Briyadrata inggih Koko Prabu jemparing simpen ning endenge Yayi ngestaken dawuh lan kowe tak jarwani Werkudara apa Giribajra kuwi negara ingkang kebak sandi. Sawise iki engko Siadi lan pun Kakang bakal liwat segara wedi ingkang olak-olak panase tanpa upama. Ing pinggiring dalan saben dalan diwenehi genthong isi banyu ingkang bening. Nanging Siadi aja nganti wani ngombe banyu mau. Jararan banyu mau diwenehi wisa ndas brutak ingkang gawe patine sapepadaning urip yen Siadi wani ngombe bakal tekaning pati. Inggih. Lan banjur mengko yen mlebu gapura negara ing Giribajra Siadi aja ilang kaprayitnane marga ing kono dipasangi wujuding pusaka ingkang diobahake mawa sandi. Koko Prabu mekaten sabda paduka badhe kula candhi. Wah, wong licik Jarasandha. Ora wani adu arep nganggo sandi. Sing diobahake wekasan padha ketaman pepati Werkudara ngono. Kresna kakangku, apa Yayi? Kaselak kepengin weruh kaya ngapa wujude Jarasandha ayo digelak. Prapting negara Giribajra, Janaka Werkudara jadata kalipun Kakang Yayi.
dadosaken kagiat raos sing manah kula dene wonten setunggiling brahmana muda. Ingkang rawuh wonten ing taman negaring Giribajra, penembahan panjenengan menika sinten? Sang Dewi. Menawi paduka dangu kalian kula menika Pandhita Klyang Kabur Kanginan. Nami kula pun Begawan Suparta. Tobat, Begawan Suparta. Inggih. Nganti Panakawan ingkang alit sinten? Kula Kliwan. Ingkang inggil kula pon wagi aku mogong. Terserah. Ingkang mripatipun amba kula lahirane dina Kemis ning jenenge Rebo. Kaya lagu ra. Mbok ya wis kok ora. Rasah ngoyo-ngoyo dienggo sesuk. Ayo usaha aku. Usaha lho, tetep aku tetep berusaha kok. Aku pantang putus asa. Iya. Wonten menapa dene Paduka Begawan Suparta rawuh wonten ing taman. Nalika kula nglangkungi taman. Tobat. Emban kowe meneng emban aja dijak omong. Tobat. Supe to sampean ngantian kata-katane? Iya. Iso ngalahke sound systeme ngantian. Nalika kula nglangkungi taman negari ing Giribajra, kula sumerep lan kula mireng wonten satunggiling wanita ingkang ngupata utawi sumpah menawi saged medalaken saking taman badhe dipun suwitani menika mengko suraos kados pundi Sang Dewi? Tobat. Nuwun sewu Mremban, kula menika manah kula dipun siksa dening Prabu Jarasandha. Estunipun kula menika mboten tresna Prabu Jarasandha nanging paripaksa kula ngladosi sabab menawi kula mboten purun dipun wangku garwa dening Prabu Jarasandha, kula warga kula badhe dipun tumpes kelor. Mila paripaksa milujengaken dhateng tiyang sepuh kula lajeng purun dipun garwa dening Prabu Jarasandha. Nanging manah kula dipun gegasah, kula mboten tentrem, kula mboten ayem. Raden, menapa sumpah jengandika Sang Dewi menika badhe dipun lampahi? Tobat. Menawi kula wonten setunggiling priya ingkang saged ngedalaken kula saking negaring Giribajra. Tobat. Sineksen bumi langit badhe kula suwitani lair batos kula Raden. Miat langening kalanggihan gelar pandaan moncara. Tinon ler kekonang sureng sorotetan padang. Sang Dewi, yen to wis kaya mengkono sayekti aku ora bakal nutupi kahananku. Tobat. Teka panjenengan paring dawuh mekaten. Marata Gage rungokno. Aku dudu Begawan Suparta. Nanging aku Raden Janaka Sang Dewi. Tobat. Panjenengan Raden Janaka, panengah Pandhawa. Palugon laguning lekas lukita linuding kidung. Kadung kadereng hamomong memangun manah rahayu. Mboten minten babar pisan bilih Paduka menika Raden Janaka. Raden. Prasasat sampun tinarbuka. Anggen kula badhe medal saking negari ing Giribajra meniki awit pitulungan Paduka Raden. Mila ing saking menika Raden, menawi panjenengan saged mitulungi dhateng kula, kula pasrah lair batos kula dhateng jengandika Raden, kula borongaken dhateng jengandika jiwa raga kula Raden. Mulat-mala Sang Arjuna ismanya kang kamanungsan. Kasrepan
tingkahing mungsu niran padha kadang oh ming loro Tru. hah Ming loro. Ayo juragane awak dhewe wis mondong ndara Rantam Sari. heeh Iki abdine ming loro iki piye iki? Yo. Ya kene-kene. ya Nih supaya adil. Ompim pahalayum gambreng. Mudhar kowe ora entuk kowe. Kowe mudhar kowe ora entuk. Kowe ngalah kowe. Ngalah. Wah, wis ngrekoso. Asmane sapa yu?